A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Hikam halaman 65. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo sing gadah kitab Al-Hikam halaman 65 dibuka biar tambah mata, pikiran dan hatinya menyatu. Bismillahirrahmanirrahim. Al-bastu utawi kemurahan, kejembaran utawa bunga iku tak khudu ngalap apa an-nafsu nafsu minhu saking bastu khadzoha ing kepentinganin nafsu. Dibuat Allah sarwa bunga, sarwa jembar, sarwa murah. Maka dari situ kepentingannya nafsu bisa mengambil, atau nafsu bisa mengambil kepentingannya. Mergo panjen nafsu senengi bunga. Biwujudil faro kelawan wujuding bunga. Al-bastu utawi kemurahane Allah, kebaikannya Allah, oleh jembare Allah iku tak khudun nafsu minhu khazzuha ngalap apa an nafsu nafsu minhu saking al-bastu khazzuha ing kepentingane nafsu biwujudil waroh sebab wujuding bunga. Lah kepiye ora bunga wong karo Gusti Allah digawe sarwa murah, sarwa jembar, gak ngongso dunyane tapi bendina eneng bae sing wae dunya utawa dunyane teko dari tempat yang tidak disongko-songko, tentu membuat nafsu bunga. Noto toto kromo di tingkah-tingkah bunga itu luwih abot. Kudu piye kamu di hadapan Allah selama kamu kemanapun, dimanapun dan kapanpun Allah ada di dekat kamu. Jadi harus toto kromo terus. Wal qabdu lan utawi susah, utawi sarwa rupek ikulah khazzo ora ono kepentingan iku maujud lin nafsi keti nafsu fihi ing dalam qabdu. Jadi sarwa rupek membuat hati ini rupek, dijalui omben karo masyarakat gak tau mandi. Mbah Kyai nyuwun omben, bojo kula badhe nglairke ndak tau mandi, akibatnya masyarakat bodho njaluk omben yang liya mergo Mbah Yai ini gak ampuh. Nah, merasa dijauhi masyarakat mergo gak iso ndongake, atine dadi rupek. Rupeke hati inilah nafsu tidak punya kepentingan, mergo nafsu ndak demen rupek.
Fi hadza iku ing dalem ikilah qauluhu isaratun utawi ono isaroh lima maring barang takut dama kang wis dingin apa ma min anna muraatil adab nyatane temen setune ngrekso adab bil pasti ing dalam sarwa bunga sarwa jembar ing dalam kajembaraning Allah bil pasti ing dalam tingkah bunga tingkah jembar iku amrun asirun perkara kang angel noto toto kromo di hadapan Allah di saat hati ini jembar bunga seneng itu angel mergo dayoe semakin rame njaluk omben krono dungane ampuh sehingga dayo-dayo bodo munduk tawaduk kabeh ngakoni lek panjenengan niku Kiai Al-Mukarram yang terhormat. Nah, bodo tawaduk kabeh kowe dihormati dimulyakni. Ini justru noto-toto kromo di hadapan Allah lebih berat dan lebih angel. Jadi sopo to aku iki sakjane kok wong-wong bodo kaya ngono. Padahal kalau mereka tahu aku ini bukan siapa-siapa, tentu mereka tidak munduk kaya ngono kuwi. Nah, noto hati ini lho angel. Penak nalika ora enek sing ngampreng. Ra usah nyang kiai bulan kono lho Pak gak mandi tungane. Pindah nyang kiai bulan sitoke. Nah, malah gampang oleh noto toto kromo di depan Allah. Mergo atine ora bunga, ora marem, ora sarwa jembar katimbang atine sarwa bunga mergo angger wong ngiyae-ngiyaene. Wa zalika utai mengkono-mengkono amrun asirun iku anna fil pasti teman setune iku ing dalam tingkah bunga ing dalam tingkah sarwa jembar apa wujuda khazin wujuding kepentingan wujuding bagian lin nafsi kedin nafsu karena di saat hati ini bunga mergo angger wong padha mulyake padha ngegungke padha tawaduk membuat hati ini bunga. Nah, di dalam bunga itulah nafsu punya kepentingan. Jadi marem nafsu nih, sehingga kuwi ngompori marang hati seluruh anggota tubuhmu perintahan supaya keadaan seperti ini tidak hilang, kalau perlu makin bertambah. Carane piye? Carane lambemu perintahan lek ngomong sing santun. Terus seluruh anggota tubuhmu perintahan lek melaku sing tawaduk. Dengan begitu kita nanti lebih dikiyaik nih. Itulah kompore nafsu terhadap hati. Mergo nafsune bunga lah dikiyaik. Fayastaula mongko muasani aliha ing atase nafsu opo alfarohu bunga, sehingga bunga menguasai nafsu, nafsunya dikuasai bunga. Dengan bunga itulah nafsu makin berusaha untuk mempertahankan. Engko lek ceramah sing santun, buatlah para pendengar-pendengar semakin kagum. Kemarin mereka sudah kagum sampean diceluk Mbah Kiai Al Ulama bunga toh. Nah, kalau begitu buatlah lebih dari itu. Kenapa kok kamu perintah begitu? Wahai nafsu, mergo aku telah dikuasai oleh bunga.
nafsune dikuasai oleh bunga sehingga membuat nafsune malah diwei ati ngerogoh rempelo. Itulah nafsu. Bidzalika kelawan mengkono-mengkono wujudu khazin fayastaula mongko nguasani alaiha ing atase nafsu apa alfarahu bunga. Bidzalika sebab mengkono-mengkono wujudu khazin, karena wujudnya kepentingan membuat nafsu ini bunga. Dengan begitu nafsu ini makin ngompori. Fala yatama laku mongko ora bisa ngempet sapa wong hatta yako sehingga tumibo sapa wong fisu il adabi ing dalam eleke tata krama, sehingga membuat orang itu tidak mampu melawan keinginan nafsu. Di rumah di kiai-kiai ini dimunduk-munduk, dimulyake, digungke, begitu ceramah makin digawe-gawe. Kenapa? Karena tidak mampu melawan nafsu, yang mana nafsu dikuasai oleh bunga. Nafsu ini telah dikuasai oleh bunga, membuat nafsu ini makin melonjak. Lek ceramah sing apik kowe iki kiai, makin melonjak ben piye, ben tambah di ulama-ulama ke kowe. Huwal qabdulan utawi rupek, utawi susah, utawi atine susah, rupek, sumpek, iku laisa ora ono, iku piye dalam kobet, apa khazun kepentingan, lin nafsi kedhe nafsu. Kalau atine dibuat rupek, acara ini dihadiri oleh para kiai-kiai yang alim-alim tenan. Lek awakmu kuwi mung kiai pimpinan tahlil dadi ora nek hebat-hebate. Nah rupek gak nek sing ngiyai-ngiyai ini, gak nek sing monggo-monggo, rupek. Dengan rupek itulah nafsu tidak punya kepentingan. Dengan tidak adanya kepentingan, maka nafsu tidak ngompori kowe iki kiai lho, lek mau ngomong sing santun, sing tawadhu, ndak. Nafsune ndak ngompori begitu. Kenapa? Lah mergone panjenengan wis diakoni lek kowe iki dudu sapa-sapa, iki sing hadir para pemilik pondok besar, lah kowe iki apa? Kiai pimpinan tahlilan. Nah, dengan begitu nafsune enggak ngompori, komporono. Jadi kowe sing tawadhu, lek mau ngomong sing santun, ndak. Mergo yo panjen rumangsa atine rupek, membuat nafsunya tidak punya kepentingan, karena nafsunya ndak dikuasai bunga. Nafsunya tidak dikuasai bunga, sehingga membuat nafsu tidak ngompori. Falidzalik mongko krono mengkono-mengkono laisa fihi khadzun, kana ono apa kobet iku aslama luweh nyelameti. Dengan begitu luweh selamat. Kowe kiai sing ora dikiai-kiai ne, mergo kabeh masyarakat lan panitia acara ini memandangmu kiai tahlilan. Dengan begitu kamu ndak dimulyake, membuat hatimu rupek. Itu lebih selamat timbang ngomongmu mbok santun-santunke, melakumu mbok tawaduk-tawaduke, goro-goro nafsumu bunga njur ngompori hatimu. Kowe iki kiai lek mlaku sing tawaduk, nah dikompori oleh nafsu. Wa kana lan ono sapa al ustad Abu Aliin Ad-Daqqaq radhiyallahu taala anhu iku yakul, dawe al-qabdu utawi rupek, utawi susah, utawi rupeke ati, susahe ati, iku hakul haki Allah mingka saking siro.
Jadi memang hak-haknya Allah dari kamu itu ialah rupa hatimu, susah hatimu. Jadi memang hak-haknya Allah dari kamu itu ialah rupa hatimu, sumpah hatimu, susah hatimu. Wal bastulan utawi bunga, wal bastulan utawi bunga iku hakul abdi, hake kawula minhu saking Allah. Jadi memang kewajibannya Allah itu membuat hamba bunga, tetapi kewajibannya hamba terhadap Allah adalah susah sebagai hamba, susahlah. Nah, dan Allah sebagai Allah memberikan bunga, tetapi sebagai hamba bersusah-susahlah, ojo bunga. Jadi kaya cacilik karo kiai ini, kewajibannya cacilik kuwi lek salaman ngambung tangan, kewajibannya kiai lek diambung tangane ojo gelem. Begitu. Wala ayyakuna lan yakti utawi oleh ono bihaqqihi minka atam wala ayyakuna lan yakti utawi oleh onone kawula bihaqqihi kelawan haqqi Allah, wala ayyakuna lan yakti utawi oleh anane Allah bihaqqihi kelawan haqqi Allah minka saking sira iku atamu luweh sempurna min antakuna katimbang oleh ono sapa sira bihaqqika la alla sawab bihaqqika ben cocok karo sing ngarep, senajan bihazzika tidak merubah pengertian. Min antakuna katimbang oleh ono sapa sira bihaqqika kelawan hak sira minhu saking Allah. Jadi hak-haknya Allah darimu itu lebih diutamakan katimbang hak-hakmu dari Allah. Jadi saya berhak menuntut, buatlah aku bunga ya Allah. Saya berhak menuntut, buatlah aku bunga. Tapi Allah juga menuntut, aku juga berhak, susahlah. Kalau begitu haknya siapa yang lebih diutamakan? Haknya Allah, rupane susah. Wa amma adabul qabdilan anapun utawi tata kramane rupeke ati, susahe ati, wal basti lan jembaring ati, bungae ati, iku fala a'lamu moko ora weruh sapa ingsun al ana ing dalem iki mangsa man ing ulama istaufa kang nuhoni sapa man al kalama ing ngrembug fihi ma ing dalem kobet lan baset min ulama isufiyah nyatane ulama-ulama tasawuf tentang toto kromone di saat ati ini supek, susah, rupek, utawa bunga, jembar lan seneng. Saya tidak tahu ulama yang menyempurnakan rembugan ini dari ulama-ulama tasawuf. Wa musannifihim lan musannabe ulama tasawuf. Wa innama wajadna lan angin pestine nemu sapa ingsun lahum kedue ulama tasawuf min zalika saking mukun-mukun adab nemu isaratin ing pirang-pirang isaro ila umurin jumaliyatin maring perkara-perkara jumaliyatin kang bangsa gemblengan.
Hanya saja yang saya temukan adalah isyarat-isyarat global. Kaqaulil Imam kaya dawuh Imam Abil Qasim Al-Qusairi radhiyallahu taala anhu, pada antakallama ing dalam sause dawuh sapa Imam Qusairi ala lafzil qabdi wal basti ing atase lafat lorone kobet lan baset wa tabyini ma'anihim lan sawuse mertilake makna-maknane baset lan kobet ila an qala tumuka yen to dawuh sapa Imam Qusairi wa qad yakunu lan terkadang ana apa kobdun rupek susai ati iku yuskilu ngrepotake ala sahibi ing atase wong kang andone rupek. Terkadang ati susah, ati rupek, ati jibek. Ini membuat repote orangnya. Yuskilu waqad yakunu lan terkadang ono apa betun rupek iku yuskilu miskilake ngrepotake ala sahibi ing atase wong kang andone rupek apa sababu sebabe rupek. Terkadang sebabnya rupek ini lho ndak jelas sehingga repot. Kenapa tiba-tiba kok atiku ki jipek susah, sebabnya opo? Nah ini terkadang ndak diketahui sebabnya. Ya jitu kang nemu sapa wong fi qalbi ing dalem atine wong qabdun ing rupek. Waqad yakunu lan terkadang ana apa qabdun rupek apa qabdun susah iku yuskilu miskilki ala sahibi ing atase wong kang andene rupek apa sababu sebabe rupek. Ya jitu kang nemu sapa wong fi qalbi ing dalem atine wong nemu qabdun ing rupek layadri kang ora weruh sapa sahib maing iku apa mujibu utai perkara-perkara kang majibi rupek wa sababu lan sebab-sebabe rupek. Apa yang membuat hatiku iku kok teko-teko jipek, teko-teko susah lan sebabnya apa? Itu terkadang miskilke tidak bisa diketahui. Wasababu lan utawi sebab-sebabe rupek wasabiluhu wasababu lan sebab-sebabe rupek wasabilu sahibi hadzal qabdi utawi dalane wong kang andene ikilah sumpek susah iku at-taslimu pasrah. Dadi wis pasrah marang Allah. Kenapa kok atiku roh didadene susah kaya ngene iki, ndak roh sebabe dan apa yang membuat hati ini susah ndak roh, maka jalan keluarnya adalah pasrah. Hatta yang dia sehingga nerus apa zalikal waktu mengkono-mengkono waktu li'annahu krana temen satene wong iku lau takallafa lamun merti-meti sapa wong nafyahu ing ngilangi susah awis takbala utawa mapak sapa wong al waqta ing wektu qabla hujumi ing dalem sadurunge tekane wektu alaihi ing atase wong bi ikhtiyari kelawan ikhtiyare wong sada mengko tambah sapa wong bi qabdi ing dalem susai wong. Kalau berusaha untuk membuat hati ini tidak susah, dihibur apa, itu malah terkadang tambah susah. Jadi dibiarkan saja pasrah kepada Allah, nggak harus sebabnya apa ya cukup pasrah. Wala allahu lan menawa kelakuan iku yufidu awe paida apa zalika mengkono-mengkono istakbala minhu saking wong awe paida su'a adabin ing elek tata krama. Wala allahu lan menawa kelakuan iku yufidu awe paida apa zalika mengkono-mengkono
Istaqbala atau takallafa minhu saking wong awe paidah su'a adabin ing eleke tata krama, malah dikhawatirkan membuat kamu tidak baik pakerti di hadapan Allah. Dawung panjen Allah lho sing ngresake atimu kuwi teko susah teko jipek kuwi. Lelek kowe berjuang untuk keluar dari itu, bisa-bisa kamu itu dianggap ndak ridho to. Allah duwe kekarepan. Allah duwe kekarepan ngene lah kok kowe emoh. Berarti kamu tidak ridho dengan apa yang diinginkan Allah. Juru kowe iki sapa? Kok wani-wani ndak ridho apa yang diinginkan kekasihmu? Rupane Allah. Malah kowe iki jenenge suul adab. Wa idza staslama lan tatkalane pasrah sapa wong li hukmil waqti maring hukume waktu fa an qaribin mongko saking mangsa parek ya zulu bakal ilang apa al-qabdu susah. Jadi kalau pasrah terhadap hukum waktu, memang waktu ini aku dibuat begini, tidak tahu sebabnya dan apa yang membuat begini, tidak tahu, maka pasrah terhadap hukum waktu, terhadap hukum Allah di waktu ini, maka tidak akan lama susah hatimu, sumpeke hatimu itu hilang. Fa innal haqqo moko tem satune Allah kang hak subhanah iku kala dawuh wallahu yakbidu wa yabsut. Wallahu utawi Allah iku yakbidu zat kang gawe susah wa yabsut lan kang gawe bunga. Wa qad yakunu lan terkadang ana apa bastun bunga kajembaran jembare ngati berarti bunga iku yaridu teko apa bastun bagdatan khalih ngaget. Jadi terkadang hati bunga, hati jembar itu datang dengan ngaget, datang dengan ngaget. Wa yusadifu lan madhep apa bunga sahibau ing wong kang adene bunga faltatan khalih ngaget la yarifu kang ora weruh sapa sahib lahu krono are bunga ora weruh sababan ing sebab yahuzu kang ngubah-ngubake apa sebab sahibahu ing wong kang andone bunga. Jadi terkadang bunga kuwi datang secara spontan dan orangnya tidak tahu sebab-sebab yang membuat bunga spontan itu dan yang bisa gerak-geraki sebab yang bisa menggerak-gerakkan orang menjadi bunga. Wa yastafizuhu lan kang ngagetake apa sebab ing wong. Jadi tidak tahu apa yang membuat saya bunga dan yang menggerak-gerakkan hati ini menjadi bunga. Fasabilu sahibihi moko utawi dalane wong kang andune bunga sing ndak ruh apa sebabe iku asukunu anteng meneng. Jadi anteng menengo. Wa muraatul adabi lan ngrekso adab. Wa muraatul adabi lan ngrekso adab. Jadi meneng ngrekso adab. Ojo njur kesenengan mergo bunga. Iso-iso iku ujian saka Allah. Kowe demen bunga apa demen aku? Diwehi bunga yang tidak tahu sebab dan sesuatu yang mewujudkan bunga itu tidak jelas, pokok hati ini menjadi bunga. Kalau begitu diamlah dan jogo nentata krama. Jangan-jangan itu Allah nguji sebesar apa cintamu terhadap Allah. Lek ternyata kowe demen karo bunga, berarti kowe cinta karo bunga.
Lek kowe cinta berarti kawulane bunga. Lek kaya ngono, apa pantes kowe ngaku-ngaku kawulaning Allah? Fa inna fi hadzal waqti mongko temen setune iku ing dalam ikilah waktu lahu iku kedue hadza khatarun azimun utawi kekhawatiran kang agung. Fal yahzar mongko becik wedya sapa sahibu wong kang andune bunga makron khafiyan ing rekaya ing rekayasa ning Allah khafiyan kang samar. Jangan-jangan ini rekayasanya Allah yang lembut, yang kamu tidak paham, Roro bunga, jangan-jangan ini adalah rekayasanya Allah yang membuat kamu bunga dites. Sakjane kowe iki kawulane bunga apa kawulane Allah dites. Jadi lek garuh apa ini, diam sajalah. Kama qala kaya oleh dawuh sapa ba'dum setengah ulama, dawe futihaden buka alaya ing atase ingsun apa babun lawang minal badi saking bunga. Fazalil tu moko kepleset sapa ingsun, fakujibatu moko den aling-alingi sapa ingsun an maqami saking makom ingsun. Dadi wis makome wis dhuwur, wis sering kudur marang Allah, dadak tiba-tiba diberi bunga oleh Allah, yang tidak tahu sebabnya. Akibatnya malah kepleset, jadi terhalang, malah jauh lagi dari Allah. Intaha kalamul Imam Abil Qasim wa qad ra'aitu lan temen-temen ningali sapa ingsun kalaman ing kalam mabsutun kang den beberke mustaufan tur kang den tuhoni fi adabil qabdi wal basti ing dalam adabe susah lan bunga. Li Sayyidi Abil Hasan kedhi Sayyid Abil Hasan As-Sadzili radhiyallahu taala anhu. Fa ahbabtu moko demen sapa ingsun an azkura ing yen to nutur sapa ingsun ing kalam guna ing dalem kene panggonan litatimma supaya dadi sampurna bi kelawan kalam apa al faidatu faidah allati kang ta'arradu kang mertilake laman faidah sapa al muallif rahimahullah. Wa ing kana senajan to ana apa kalam Abil Hasan fi dzalik ing dalem kono-kono adab iku a'amma luwe sumrambah mimma katimbang barang wa kang utaima inda ghairihi mimma katimbang barang huwa kang utaima iku inda ghairi ing dalem liyane Abil Hasan min a'immati sufiyah nyatane imam-imam tasawuf. Qala dawu sapa Abul Hasan radhiyallahu taala anhu al-qabtu wal bastu utawi susalan bunga iku qallama yakhlu kiti banget kasepen sapa al abdu kaula minhuma saking susalan bunga. Jadi sedikit sekali seorang manusia itu tidak bunga atau susah, sedikit banget. Yang sering terjadi itu lek gak bunga ya susah. Ati ini lho lek gak susah ya bunga. Sedikit banget sing ndak ngono, bunga ya ora susah ya ora. Wa huma utawi susalan bunga iku ya ta'aqabani gilir gumanti karone kata aku bil laili wan nahar kaya gonta-ganti ning bengi lan awan. Jadi wis gilir gumanti, namanya bunga datang begitu pergi, susahlah yang mengganti. Kalau susah ini hilang, maka bunga datang. Begitu seterusnya, bagaikan malam dan siang.
Wal haqqu utawi Allah kang hak subhanah iku yartati ridho sapa Allah mika saking sira al ubudiyata ing ngabdi fihi ma ing dalem nalikane susah lan bunga. Sedangkan Allah itu mengharapkan di saat kalian susah atau kalian atine bunga, ngabdilah, tetap ngabdi, yaitu toto kromo. Harus bagaimana ngatur sikapmu di hadapan Allah di saat bunga ataupun di saat susah. Faman moko utahi sapane wong iku kana lamun ono apa waktu-waktune man iku alqabtu susah, fala yakhlu moko ora sepi sapa man min ayya lama saking yen tawaro sapa man sababahu ing sebabe susah aula utawa ora. Barang siapa yang waktu-waktu bunga, waktu-waktu susah, barang siapa yang waktu-waktu susah, maka tidak sepi antara dia tahu sebabnya atau tidak tahu. Jadi tidak sepi dari itu. Tahu sebabnya? Enggak. Oh, berarti tidak tahu. Tahu apa tidak tahu? Pilih. Ya. Di saat orang itu susah, maka tidak sepi dari tahu sebabnya atau tidak tahu. Nggak bisa lepas dari itu, sudah hukum doruri. Kalau tidak tahu, kalau tahu pasti tidak tahu. Kalau tahu pasti ya tahu. Ora kok tidak tahu. Kalau tidak tahu ya pasti tahu. Jadi seperti itu. Kalau tidak siang pasti malam, kalau tidak malam pasti siang, kalau tidak tahu pasti tahu, kalau pasti tahu pasti tidak. Kalau pasti tahu, kok dibalik. Kalau tidak tahu ya berarti tidak tahu, bukan tahu. Kalau tidak tahu berarti bukan tahu. Kalau tahu berarti bukan tidak tahu. Begitu. Itu di saat susah orang tidak lepas dari tahu atau tidak tahu. Fala yahlu min ayya'lama sababahu aw la ya'lama utawa aw la ya'lama utawa aw la ya'lama utawa ora weruh. Wa asbabul qabdi utai sebab-sebab susah iku salasun ana telu. Sebab-sebab susah kuwi ana telu. Zampun suci dosa ahdastahu kang nyar-nyari sapa sira ing zampun au dunya utawa bondo zahabat kang ilang apa dunya angka saking sira. Apa yang membuat hatimu susah bulan? Dosa yang telah kulakukan membuat aku susah sekian tahun. Aku ibadah malam, zikir malam, berjuang memerangi nafsu supaya ndak ada hubbud dunya, hubbul madhi, hubbus sana, ndak ada. Kepingine murni hubbullah. Lah kok yo dadak dosa barang. Jadi gara-gara dosa yang telah terjadi membuat aku susah di hadapan Allah, membuat susah. Atau sebab dunia yang hilang. Kena ngopo kok susah? Sandalku hilang, sandalku hilang. Wis sandal jepit elek kaya dadak hilang. Ora kok aku gelo kelangan sandal. Mung ae munggah medun masjid kuwi lho sikilku dadi kotor. Pemborosan air titik-titik iso, nah susah. Au naqasat laka utawa sudo apa donya laka kedue sira. Au zalimun utawa sebab wong zalim, au zalimun utawa iku wong kang zalim. Yu'zi kakang larake sapa zalim ing sira fi nafsika ing dalem awak sira, au fi irdika utawa ing dalem kemuliaan siro, au
yunsibuka utawa mbangsake sapa zalim ing sira li ghairi dinin maring liyane agama au ghairi dzalik utawa liyane kabeh. Apa yang membuat kamu susah Fulan? Hatimu rupek, cipek, susah apa? Orang yang zalim melukai hatiku, melukai hatiku. Orang yang zalim melukai hatiku. Aku sudah benar-benar berjuang krono Allah, krono Allah. Kaya dadak nyeltuk alah riya ben diarani kiai. Hatiku nangis wong aku ra pengen diarani kiai. Ning berhubung sik kelasku, lek dilarani ya loro. Lek dilem ya seneng walaupun aku berjuang tak perangi. Lek dinyek ya loro senajan aku berjuang tak perangi. Karepku mbok yo ora usah dilem, ora usah dinyek. Wis jarno ae lho aku ini. Mergo dilem aku yo ora pengen, dinyek aku yo ora pengen. Mergo rung kuat aku lek dinyem sik mongkrok, lek dinyek yo sik loro. Jadi orang zalimlah yang membuat aku susah. Fa iza warada mongko tatkalane teko alaika ing atase sira apa alqabatu susah min akhati hadhil asbab saking salah sijining ikilah sebab fal ubudiyatu mongko utawi sifat ngabdi iku taktati natrapi apa ubudiyah antar jia ing yen to bali sapa sira ilal ilmi maring ilmu musta'milan kale ngamalke lahu maring ilmu kama amarakallah kaya oleh perintah ing sira sapa Allah taala kama amarakallah kaya oleh perintah sapa Allah ing sira. Kalau ini terjadi kepada dirimu, hatimu jadi rubek, hatimu jadi susah mergo dilokne riya utawa mergo sandalmu hilang, hatimu jadi susah, maka kembalilah terhadap ilmu. Ilmu itu amalkan seperti perintahnya Allah. Upamane apa itu? Ya upamane semua yang kamu miliki itu miliknya Allah. Kowe iki mung dititipi dadi lek sandalmu ilang, ingatlah itu Allah yang menginginkan dan Allah lah pemiliknya. Kalau begitu ridho dan relakanlah, Allah yang menginginkan. Kalau kamu dihina oleh orang ala riya, kembalilah kepada ilmu. Apa itunya ilmu? Jangan-jangan Allah lagi nguji awakmu. Benarkah kamu cinta Allah? Kalau cinta, disakiti ndak loro, dilem yo ora seneng. Jadi kembalilah kepada ilmu, amalkanlah ilmu seperti perintah Allah. Amma fi dzambi anapun ing dalam dosa iku babi taubati mongko kelawan tobat wal inabati lan bali marang Allah. Kalau penyebabnya dosa, bertaubat dan kembalilah kepada Allah. Kalau penyebabnya dosa, maka bertaubat dan kembalilah kepada Allah. Dosa apa? Dosa aku mung ditakoni karo mbahe Fulan. Olehku matur kok rodok kebanteran. Dadi rasa tawaduk lan sopanku kuwi lho terkesan ndak ono. Fulan sampean mengerti santri Fulan. Ndak ngerti yai. Kok ngono aku mang. Aku ki sapa di hadapan Mbah Kiai dan Mbah Kiai itu kekasih Allah. Nah, lek kaya ngono bertaubatlah kepada Allah, kembalilah kepada Allah. Kalau itu merasa hakul adam, mintalah ampun pada Mbah Kiai juga. Begitu. Wa talabul iqalati lan mulih den wurungake lan murih den wurungke. Wa amma fi malan anapun ing dalem barang
zahaba kang ilang apa ma angka saking sira minat dunya saking dunya au naqasa utawa sudu apa ma fa bitaslimi marido moko kelawan pasrah lan ridho wal ihtisab lan amprih ganjaran. Kalau memang urusan dunya pasrah lan ridho lah. Memang sandal itu hakikate Allah yang punya. Kalau Allah mau sandalku langsung kobong, Allah sing nginginke. Terus apa aku kudu susah? Gusti Allah tak seneni. Lek Gusti Allah ngersake keterak banjir ilang sandalku. Udan terus banjir. Apa njur Allah sing tak salahke? Gusti, gawe udan terus yo gawe udan terus, tapi sandalku aja dilangke. Haruskah seperti itu seorang hamba yang berilmu? Kalau begitu pasrah lan ridholah, itu Allah yang menginginkan. Wa amma fi malaknana pun ing dalem barang yu'dzi kakang larake apa mah yu'dzi kakang larakake ing sira bi kelawan mas apa zalimun kang zalim. Wa amma fi malan anapun ing dalem barang yu'dzi kakang larake ing sira bi kelawan mas apa zalimun wong zalim fa bisabri wal ihtimal mongko kelawan sabar lan betah ke. Kalau memang masalahnya ada orang yang zalim, sabarlah lan betah no. Sabarlah lan betah no. Sapa ngerti iku panjen Allah sing gerake nguji awakmu sabar apa ora. Wa khazar lan bedya sira antazlama ing yento ngani ngoyo sira nafsaka ing awak sira fayajtami amoko dadi kumpul moko sebabe dadi kumpul fayajtami amoko sebabe dadi kumpul alaika ing atase sira apa zulmani zalim loro zalmu ghairika suici ngani ngoyone wong liya laka maring sira wa zalmu kalan zalime sira linafsika maring awak sira. Kalau kamu dizalimi orang lain, bersabarlah, jangan sampai kamu berbuat zalim pula. Jangan sampai kamu berbuat zalim pada dirimu, maka akan berkumpul dua zalim. Satu, kowe wis dizalimi orang lain. Kedua, kowe telah zalim kepada dirimu. Rupane apa? Kowe nyedak-nyedakne wong liya. Nah, gara-gara kowe dizalimi, sing zalimi mbok sedak-sedakne, mbok babek-babekne upamane. Apa njur Gusti Allah demen dengan ucapanmu itu? Kalau Gusti Allah ndak demen, berarti kowe dibendoni Allah. Sebab sapa? Sebab awakmu dhewe kan? Sebab awakmu membuat kamu dibendoni Allah, berarti kamu berbuat zalim terhadap dirimu. Fa in fa'alta maqlamun akawi sapa sira fa in fa'alta maqlamun akawi sapa sira ma ing barang iltazamta kang nyanggupi sapa sira bi kelawan ma minasabri nyatane sabar wal ihtimali lan betah-betahke. Jika kamu melakukan apa-apa yang telah diwajibkan kamu, yang telah kamu sanggupi, rupanya sabar dan betah-betahke, asabaka mongko bakal ganjar sapa Allah ing sira saata sodri ing jembaring dodo. Allah akan membuat hatimu tansah lapang terus. Bagiai sampean sandali ilang, kok ndak enek perubahan susah apa piye? Aku gak ngerti Kang Santri. Iki Gusti Allah sing dadene atiku sarwa lapang. Goro-goro apa ya Mbah Kiai? Goro-goro selalu kembali kepada Allah. Pancen sandali Gusti Allah dijupuk maneh ya wis ra apa-apa. Saking seringnya kembali kepada Allah membuat hatiku kilo lapang, dan itu adalah rezeki pemberian Allah. Aku harus banyak bersyukur.
karo Allah diganjar rupane lapang dada menghadapi zolim-zolimnya orang. Hatta takwa sehingga ngapura sapa sira wa tasfahalan tegese ngapura sapa sira anu kok mbayai sandalin boten ilang tinggi bulan wala ya wis gak apa-apa bendu mbayai endah tak ngapura. Karena atine saking lapang dadane malah di ngapura. Wa rubbama asabakalan terkadang ganjar sapa Allah ing sira min nurir ridho saking nur ridho ganjar maing barang tarhamu kang welas bi sebab man ing wong zalama kakang zalim sapa man ing sira fatada mongko ndongake sapa sira lahu maring man fatujabu mongko den sembadani ping daleman apa dakwatu kadonga sira. Terkadang Allah memberikan pahala yaitu nur-nur ridho sehingga membuat kamu welas terhadap orang yang zalim, sehingga membuat kamu welas terhadap yang zalim. Wis muga-muga sing ngangge sandalku duduk sing nyolong, tapi sing ngangge sandalku muga-muga karo Gusti Allah diparingi sandal sing luwih apik, terus sregep jamaah, sregep ngaji. Saking jembaring dodo malah ndongak-ndongakne apik sehingga sing nyolong sandal oleh sandal api tenan yo terus sregep ngaji lan jamaah. Wa malan buh utawi opo iku asana bagusake apa mah zalika emkon kuno donga idza rahimallah tatkalane welas sapa Allah bika sebab sira man ing wong zalama kakang zalim sapa man ing sira. Duh, apa yang membuat baiknya sebuah doa di mana sebab kamu Allah memberikan rahmat, memberikan welas terhadap orang yang zalim. Jadi sebab kamulah orang yang zalim malah diwelasi Allah. Kamu pencuri, inggih Gusti, saiki kowe tak dadekne wali. Lu kok ngoten Gusti? Mergo dungane Kiai Fulan. Nah, betapa hebatnya sebab doamu membuat Allah welas terhadap orang yang zalim kepadamu. Malah dungak-dungak. Fatilka mongko utai mengkono zalik iku darajatus siddiqin, derajate ulama-ulama siddiqin, ar-ruhama ikang belas-belas, wa tawakkal 'alallah lan tawakkal sira 'alallah, innallaha yuhibbul mutawakkilin, temen setune Allah iku demen wong-wong kang tawakal. Wallahu a'lam bissawab.